Iki tembang apa to wong bagus. Menika lagu terbaru dari karya saya judulnya Gondeli Tresno. Gondeli Tresno nek tak rungokne secara keseluruhan panjenengan lagu ini bisa menghibur. Alhamdulillah. Jadi bisa menjadi peredam segala amarah, mbuh bebrayan, mbuh bermasyarakat. Amin amin. Tembangmu iki edukasine luar biasa. Nggih, saged-sagedipun kula sebagai pelaku seni mengemban amanah budaya, sagedipun kula dados komedian utawa dagelan, saged kula berkarya nggih kula jangkepi berkarya lewat lagu. Alhamdulillah. Sapa sing gelem nulis iki bakal awet. Nggih. Nanti osok dikenang anakku. Putu. Kula matur nuwun Mas Gareng. Salam taklim kula bekti kunjuk dateng beliau Bapak Lurah. Pak Haji Kolaim. Pak Haji Kolaim. Alhamdulillah sedaya perangkatipun kaseguyung sedaya Forkopimcam Musmika Zainipun lenggah dan didukung warga masyarakat Ngampel sedayanipun. Sedaya para Bapak Kasun. Betul 11 dusun luar biasa. Kula kekompakan mboten kok wonten ing babakan wonten desa kemawon. Tumuju wonten ing bawanipun mulai RT RW dan kasunipun. Lokal yang iso terselenggara kaya malam hari ini kan mboten ego praktikle para warga masyarakat Ngampel. Mula sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Ngampel malam hari ini. Iki jenenge oplos. Saya mendapatkan WhatsApp dari beliau. Sinten? Gus Wakil Gubernur. Gus Emil Dadak selalu mengamati kegiatan masyarakat Jawa Timur. Alhamdulillah salam dari beliau untuk masyarakat Ngampel yang selalu guyub rukun kompak menjaga persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan. Nggih, ya kula ya jamu mboten panggih kok. Iki kepengker wonten Expo Jatim. Lajeng dalu niki salam kagem masyarakat wonten ing Ngampel. Nggih, berarti otomatis kegiatan malam hari ini juga dipantau dari Provinsi Jawa Timur. Ngoten. Tepuk tangan buat Ngampel. Pak kaya ngeten Mas. Pak Lurah, Pak Kasune sik nom-nom Mas. Diaturi kok ngriki saben kegiatan mesti nanggap payang. Kula nganti pekewuh njur sungkan nganti sungkan. Piye? Coba Mas sampean melu ngrasake kepiye jajal. Iki yo melu ta iki. Nun, lha kok menengae lek melu. Lah pripun wong padha klambine ora melu ki lho. Lha kok ora ngomong sing ngomong kritik tok. Aku sih tak pikir masih tok-tok ya Mas iki. Napa? Aku lek kalau mikir nyambut dhewe durung iso Mas. Sebab Mikir klambu gegeden iki lho. Ngono kuwi wis lawa. Kowe iki lak wis tak omongi to, Mas. Aku nek ngukur marang ning omah sampean mboten saged. Wong tangane tak kon ngirim ning omahku ya ora Sing jahit sapa to sing jahit iki? Penjahite kula, Mas. Nek kula lak langsung ngukur. Lah niki gandeng kula marang teng omahe kaduan, tangane kula kan ngirim teng nggen kula. Terus dipasne ngono lho. Lah kudune ngene ngono kuwi ben ora ngrembreh, jahiten karo tanganmu. Ben ora ngrembreh. Jangan melihat dari bajunya, Mas. Saiki akeh wong sing klambine apik, ning Pak Kartine ora apik. Justru sampean tak kowe klambi dawa ki ben pemikiranmu melu dawa panjang. Tapi ngene iki yo ngisi-ngisini. Lah ngopo? Gegeden apa iki? Gegeden ora kuwi mbambane kamu to cita-citamu gede, ngono lho. Kowe iki tak kowe klambi gedhe iki padha karo gedhekke kesabaranmu, keikhlasanmu, ngono lho. Nyapa kok mbok paido ki ngopo? Ngene lah apik, kaya wong cebol to. Kok dadak mikir hati. Kowe iki ya ora bener karo kakane kok yo dikekne klambi sing. Kok niki nek kok dadak moro ngarep nyapa to? Kowe kita ganteng amal ngene malah kita kaya Pak kok. Lho. Aja nyawang perkara fisik. Wong iki sok kala nun pangapunten. Piye? Kowe arep ketok pinter. Nek nggon pemikiranmu elek njur gelem ngapusi. Lah yo muspro to, Mas. Yo rapi malah kowe iki ketoke pekok ning pemikiranmu pinter. Ngono lho, dadi akeh ning TV-TV akeh ketoke wong pinter luwih. Bakul. Kok bakul piye to? Kok TV-ne akeh bakul. Siaran bendina ning berita TV ku lho. Oh, ala tak kira bakul TV. Kayak wong pinter-pinter akeh. Iso bakul TV. Gitu, Mas. Iya no, contoh. Pinter akeh kedudukane dhuwur. Iya. Ngono lho, dadi kowe iki tak lungguhke dadi sing tuwek. Mbok lunggone wae aku asal lungguh dhewe setruk ya sama. Tak lungguhke iki tak cat jenengmu. Mbok tedasku. Tak cat dasmu. Ku lho, dulurmu nusul ku lho. Ora gelem tak tampani ya ngono. Hari-harine nusul. Hari-hari ini ya teko ya ngono. Santai ya Pak De. Lho ya ra. Nek mlaku wis ngene kae wis
Kuwi jenenge bersyukur tuh sampean ditresnani karo Iki lho, kowe tak seneni nek sing ra trimo ari-arimu krasa. Ari-ari matamu. Iya ta, Mas? iya no. Lho kuwi. Dulurku kuwi. Lah, Ya, kene. ya. Dadi padha karo anu ya Mas Kriti. Iki dawuh, Nyawang kuwi aja mung nyawang casing tok ning disawang saka jero niku. Aja nyawang jabane ning sawangan jerone. Ya, Mas. Burung mesti jabane apik ning jerone ya apik. Lah. Burung mesti. Ngono lho. Didelok. Kayak coba sawang kaya ngono lho. Ya ya. Ngowehi dhuwit 5.000 iki padha Terus? karo ngelingne. Ngelingke kepiye, Mas? Bahwasanya angka 5.000 ki 5000 kuwi berarti dijumlah 5. 5. Kuwi berarti 5 ki Pancasila. Lho. Siji Pancasila, Loro. sing keloro Rukun 5 waktu. 5 waktu. 5 waktu salat kudu ditindak. Lakoni. Ya bener. Iya no. Kira bener. Kritik ketok ra nyaur babakan iki. Mas kuwi rukun Wis kalah karo aku ya, ketok kowe ditelu karo aku. Kritik kan mambungi malah angel kowe mambungi. Kan mambungi kowe angel kowe. tak omongke rukun karo kancane, rukun karo dulure. 5.000 ki aja didelok duwite, didelok artine, Mas. Berarti enek artikulasine. Pancasila, 5 ki Pancasila karo salat 5 waktu aja ditindak. Iya, iya. Tegese negara karo agama kuwi kudu nyawiji dadi siji. Iya. Tegese ade kudu nyawiji dadi siji negara karo agama. Insyaallah kita hidup dengan berbudaya akan indah, Hidup dengan ilmu akan mudah. hidup dengan agama akan terarah. Terarah. 5.000 lho. Lho, Lah coba 5.000 Mas. Iya, kuwi esensine ngono kuwi kaya. Sama lho Pancasila lah. Iya, Pancasila ki enek 5. Saiki tak tekoni. Apa? Pancasila ki ada berapa sila? Ya 5 to. Ngono kok dalan jeneng iku. Kowe aja angel-angel lho. Kowe omong-omongan karo saorane aku. Loh, nggih. Pancasila itu ada Aku berapa? ki sekolah lho, aku ki yo Pancasila itu silanya ada berapa? ada 5. Salah, Mas. Pancasila itu silanya ada 1. Kowe aja ngawur lho ya. Satu ki mek ketuhanan yang Maha Esa. Loh, sing teko Lima ki ketuhanan yang Maha Esa sapa? Aku teko silane, Mas. Maksudnya? Pancasila ki silane nek pira? 5. Siji, Mas. Kok siji? Pancasila kan sitok tok sila. Lah nek 5 Pancasila, sila. Oh, celengean kowe iki ngejak celengean. Aja mbok jarak kuwi kena kadidayane dik 5.000 saka ari-arine iso dadi kaya. Pinter lho ki Loh, ngetik. iya lho, Bos. Sing penting lak yo ngene iki to. Nggih. Kabeh iki nemu pasemon. Ya kejaba agama, kejaba apa ki Pancasila. Nggih. 5 ki enek meh apa? Lho nggih lho. Niki 5 ki ya nggo ngelingne kalih kula, Pak. Nah, Kula niku teng ngampel udah klepon ping 4 Mas. Alhamdulillah. Jadi kurang cita. Lho. Niki kula janji yen ping 5, Heeh. yen ping 5 Nggih. khusus ngampel Nggih. nimbali dalange jenengan. Heeh. Dadalane bojo Heeh. 50%. Wah, alhamdulillah. Tepuk tangan malam hari ini. Kaya ngono pengorbananmu. Loh, nggih. Mergo dhuwit 5.000 ki mau. Nggih, Mas. Dadi tahun ngarep nek wayangan 50%. 50% Sing bojo. jenenge dono rasa 50%. Terima kasih. Oke, Terima kasih. jadi 50%. 50% DP, 50% pelunasan. Niki penting, Mas. Anu, ring bali ora ini. Ketoke kok sumpung bocah Terus iki. kita malah ngene. Mereka Pak Lurah lenggah wonten mriku, para Bapak Kasur, juga bapak-bapak saking para pencang. Nggih. Yang Niki, paling tidak Mbah. kita menghormati dari bapak-bapak pejabat. Mbah Lurah, Mbah Kolak iki wis karo aku seprek, Bos. Kolak contongmu ya. Kok iso mbah kolak iki Mbah kok. Kolak ip. Nah, Nah, ngono lho. Iya. Genep to. nggih. Becek anu gegeden lambine iki. Ya dilinting nah. Besok ketoken to. Nek saja kedawan diketok. Lambine. Ya sak tangane to. Ben rada nyoba jero padha. Mbah kolake piyaine Mbah Kolak iki menika piyantune wicaksana, didukung kalih perangkat desa, didukung kalih bapak aparat. Kowe iso nggih tetembangan sing semi parian ngono menghibur warga masyarakat. Saged, Pak. Junjung Pak Lurah iso. Loh, ora iso lho. Bojoku ora tak junjung Mbah Lurah. Maksudnya Tapi ini bojoku nganggur lho, Pak. maksudnya merojo Pak Lurah. Loh, Mbah Lurah dicek. Diperodo Mas ngono. Maksudku carane menghias Pak Lurah ngono. Karnaval iki Mbah Lurah ya biasa. Karo kowe. Maksudnya Mas Gareng ki sampean ikut mengerti apa sing dirasake Mbah Lurah. Bojoku ora tau tak rasane lho, Pak. Kok rasane Mbah Lurah padha lanange bro. Sampean tak wetak sampean karo Mbah Lurah iki Ngene lho, Bos. kaya anak. Anak lho. Mulane bengi iki sampean dipangku Mbah Lurah. Dipangku ya pangku purul iki dipangku Mbah Lurah.
Oh, aku di panggung baru lah. Maksudnya iki dirangkul. Oh, gendane aku. Ngene, sampean diseret. Oh, kire aku. Oh iya, Kak. Angel lho dijak omongan. Aku jan nek karo sampean iki kudu ngomong Kudu ngomong lho. Ngomong no ya. Wong nyolot tuwek iki omongane angel. Mas, tak omong Mas. Apa? Oh, no. Apa? Saya tuwek kok saya Lalu lah. Weh. Oke. Tak kulae piye lah. Pinten ora, Pak Lurah? Ping 4 kula mriki. Rene ping papan. Cuman tahun iki kula becaket mriki kula. Rene apa? Mergo sampean gak iso. Ora diceluk. Ganti kumet. Iya no. Kemarin tak wae selingan no. Ganti mana lagi? Apa iki lho? Sapa wae dalange, sapa wae Iya. pelawake ning sing penting partainya menghibur. Iya, cuman kula izin. Mergo Apa? tahun kemarin aku ra sore ini nyeluk dulur kula nang komen. Bojonegoro. Bojonegoro, kula niku pas tanggal itu bentrok, Mas. Oh, Kuwi ya tumus lho. bentrok. Kalau kok kene komet ya bentrok kok. Lho boten tekse kula niku. Boten maksudnya kula pas tanggal iku kula bentrok. Bentrok tanggale lokasine. Eh? Bentrok lokasinya. Ora. Loh, bentrok karo wayang padha wayange. Sapa sapa? Lah bentrok ki nek ra padha nyambut gawene lah Bentrok karo bojoku aku ning omah kuwi. Ora jadwal tempuk ngono to. omong bojo ki piye carane ben ora nesu kuwi cinawa ning aku. Lah alah. Ya ngomong apa to iki? Lek kuwi ngono, aku tak sawi. Aku lagumu kuwi mah Aku iki wis opo ta? Aku lek ngomong karo keluarga. Lek aku tak Loh, Halo. tuwa entuk sampean. Loh, Iki babakan olah rasa nata ati. Iki beda, Mas. padha karo mimpin desa Mas Gareng. Mimpin desa kaya Mbak Lurah menika Nah. mulai contoh karo warga masyarakat. Nggih. Iya, Sing no. dadi patuladan apa keluargane, Pak? Yang bisa dinamakan bahwasanya internal itu bisa menjadi contoh eksternal. Iki lho, iki lho. Loh, nggih lho, Bos. Internal, Berarti nek keluargane eksternal. Mbah Lurah mimpin keluargane iki becik, insyaallah iso dadi contoh mimpin warga masyarakat ya apik. Heeh. Iki penting, Pak. Dadi internal iki penting. Jerone sik, Jerone sik, tak kek mikir lagi apa. mikir jobone. Heeh. Oh ya kula nggih ngoten niku, Pak Gareng. Jadi sampean ning ngono Loh. ya ngono kuwi. Saya itu selalu memprioritaskan kebutuhan kebahagiaan seorang istri. Masya Allah. Mergo kok sok lho. Kula sok kalau tutur-tutur ngeten iki. Nggih. Sok ora nek sing roh, Bang, keluargane kaya ngono kok tutur-tutur gitu. Ayo, Ah. Berarti kan padha karo kula niku nun sewu. Padha karo ngapusi awake dhewe. jarkoni iso ngajari Ora ora iso iso ngakoni. ngakoni. Berarti iso nuturi, berarti Loh. iso menyanyi. Sakit lho, Bos. Omah-omahmu tentrem berarti. Loh. Kula niku nek bojo kula ora tau geger. Wis to ning kene. Kok dadak rene. Omah pirang tahun? 15 tahun, Mas. Ora tau geger. Ora tau geger. Tepuk tangan wong lanang sing bisa mancing adur-adur Loh. wong rasane bojo. Mas, proses lika-liku kehidupan nek wis omah-omah ki 5 tahun banyak guncangan, 5 tahun meneh banyak godaan, Ya, muncul Allah. 5 tahun meneh 15 tahun itu percobaan. Kalau kita bisa melewati fase-fase itu, weh, insya Allah keluarga kita akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Moto satu dalam keluarga yaitu adalah happy wife, happy life. Lu. Happy wife, Happy life. happy life. aku sering delok live sering aku. Delok live kuwi sering. Life tidak semua. Tegese life itu hidup, happy life. Lah, iya. Life. Tegese happy wife. Happy wife. Wife itu istri. Ah. Happy itu bahagia. Tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Loh, Kowe nek iso nyenengi bojomu, wis to kowe arep nyapo-nyapo bahagia. Padha karo Mbah Lurah. Mbah Lurah iki iso nyenengi bojone, iso nyenengi masyarakate, hidupnya juga akan bahagia. layakno bojone Mas Putu ki saking bahagiane Heeh. selalu ketawa dengan siapa aja. Gatel. Bahagia Mas. Gatel apa stres kok bojoku kok. Ngapa kita guyu? Bahagia itu. Saiki malah wis apa pasar saiki. Nemen lho kuwi aja. Ora tegese sumeh, Pak. Wong ngono. Sumeh, Pak. Tegese ngene, Mbak Lurah, Mbah Lurah. sinten asmane? Pak Pak. Haji Kolaib. Lah iki lho, Pak Haji. Pak Haji Lafadznya sudah asik. Kolaib. Kolaib nggon lafadz nggon tajwide kepenak. Kok. Ya. Kok iki wis kuwi huruf hijaiyah. Iya. Kuwi bisa dinamakan beliaunya itu jiwa yang religi. Mula pikantuk ridho Lan iso hidayah lenggah, iso lenggah. haji. Dadi haji, Pak. Dadi haji ki akeh lho, Pak. Lek ora duwe niat, ora duwe terentek, ora duwe karep, kuwi ora bakal takon. Lah omongi ya, duwe bondo, Iki kok- duwe ora dak nek ora niat. Niki kula dongakne jenengan sampeyan saged munggah haji, Mas Gareng. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Awakmu yo tak dongakne munggah haji. Amin. Tapi sampeyan lek munggah haji jenengmu ganti. Sinten?
saiki jam iki kok. Nggih. Sampai lek haji gantine jenengmu Bapak Haji Dah Wetlan. Apa kuwi? Mergo kuwi iso munggah haji, duit saka dadi dagelan. Jadi wetlan. Oh, wetlan. Duite leh dadi Mesti anek titel ngarepe ya. Kados Pak Olae menika ta. Pak Haji Kusnul Nggih. Olae. Iya. Oh, Kaya iki jenengan Mas Gareng. Mas Gareng iki sampe lek kalau dadi dalang dadi haji, sampe kudu tambahi. Sanes Mas Rudi Gareng Iya Mas mboten? Rudi Gareng tapi ngarepe tambahi. Mas Haji Rudi Gareng Sokeh. apa tegese sokeh? Mergo saka sokongane wong akeh. Oh, urunane man. Tanggapan ning dinding sampean celengi iso digo munggah haji. tanggapan ora urunan. Lah kita pikir urunan Mas. Terus jangan celengi to. Masnya jurune besok. Digo munggah haji. Lumpuke munggah haji. Nah, mulane jenengan sampean nusa iso munggah haji, asmanipun Bapak Haji Rusdi Gareng Sokeh mergo sokongane wong akeh. Nek nggonku kulino tukang nebasi pari Mas. Jenenge sapa? Bapak Supriyono. Sampeyan lek munggah haji ganti jenenge. Ganti sinten? Bapak Haji Basri. Lho. Mergo isone munggah haji duit saka nebasi pari. Lho. Lho ngono penting kuwi. Lah nek nggonku kulino dadi tukang ngedoli sawah kuwi. Apa kuwi? Tukang ngedoli sawah. Ngedoli sawah. Kuwi diganti Ngedoli sawah ya karo ngeces lho. diganti Bapak jenenge sapa? Kayak Bapak Yono. Pak Yono ganti Pak Haji Wahyu. Nyapa kuwi? Mergo iso munggah haji duwe sawahe payu. Oh, sawahe payu diganti Wahyu. Iya. Lah nek umpama bojomu Oh wedok sapa? wedok Terus sapa jenenge? jenenge Yayu. Terus nyambut gawene Nyambut gawe nakal pamane. jiwiti wong. Lho ora. Nakal ki penghibur malam. Oh berarti joget-joget ngene. Iya tadi kok iso. Kita malamnya apa susah kok piye kok. Ora, Mas ki dadi wanita malam. Oleh bengi metu. Halo toh, besok mulai. Tuh. Iki tak angel men. Si Deni berarti lagi kemana? Ini bukan. Iki sinten iki ora nek nakal. Sing diomong niki ya prasaja ya, amet ya. Nggih. Kuwi kaya sing ngomong ngomong. Purel, wis ngono ya. Ngono ra ngono kuwi paling angel lek dijatah ngono langsung dhek kelingan. Ngene. Aku tahu. Sik. Begek ngene. Suanemen. Aku tak alus. Wis jelas. Ya wis apa-apa. Jelas apa? Mbak Yayu. Kuwi sampe lek iso oleh karomah, oleh kasana, insaf, iso munggah tanah suci gaji. Kuwi ganti jenenge. Duduk Bu Hajah Yayu. Diganti Bu Hajah Mutmainah. Sik to. Lagi mah religi jenenge. Sik to, nek pomo sokeh sokongane wong akeh. Iya. Wetlan duwite dadi dagelan. Wahyu sawahe payu. Lah nek umpama apa kuwi mau? Bu Hajah Mutmainah. Mutmainah ki apa? Mergo biyen kulino ngemut barang sirang kita. Ting aku iso. Iki tontonan nggawa tumpunan. Mas, anu dikene. Apa? Ngene lho. Asumsine kita iki aja kotor. Tegese ngemut barang sirang lagi wong wedok ngerokok Mas. Rokok ki apa ora genah? Loh, wong wedok ki ngemut rokok saru Mas. Saru dilulu miturut agama ya ora saru. Lah iki genah ki. Lah, lek wong lanang apa-apa, tapi lek wong wedok kan saru ngemut rokok. Ngono. Tapi alhamdulillah begitu Yayu bukan nang tanah suci wis insaf, saiki ora ngemut rokok. Mari Mas. Mari ngemut rokok. Lah terus permen sing dimo. Ora. Napa? Kenal pot. Kuwi yo nyelak Apa ngono terane? nyelak-nyelekor no. Nyelak-nyelekor kok yo. Ngene iki lho, Pak, ngene iki lho. Gak senengku ngene iki lho. Sing lenggaki ana sing sepuh, ana sing muda, ana sing ber-SDM tinggi, ana sing berwawasan tinggi. Iya, iya. Nek nggon ngrembug genah ngene iki mbok sing diomongke pas karo papan panggonan. Iya, iya. Unsa ngemut kenapot. Lho, kowe ora mudeng tatanan kok iso. Ya coba. Kowe aja guyon tok sing mbok unggulne. Loh, sing dibayari guyon iki gede lho. Golek serius guyon golek desa ora kowe. Loh, maksudnya ki secara edukasi penyampaian dari tutur cara. Lah yo wis ki tutur kok yo. Iki awake dhewe nyambut gawe lho iki. Ngawur. Nek iki nyambut gawe. Kok Lah, guyon iki piye to? Kok yen dibayari nyambut kene guyon iki yo. Ngono. Iya, Ngomong kok ndono iki lah sura. Ora. Sura ki piye ben amplih tentrem. Nggon pikiran, nggon ati iso nyawiji. Ngene iki sing rawuh ning omah susah ning pengen golek seneng. Sing sesuk kerja saya pengen golek seneng. Sing sesuk ngadepi masalah ben iso ilang bengi ki golek seneng. Kok ming mbok doli ngono ki kepiye ngono lho. Mbok yo ndelok sura ki surasane ngrasa. Rasamu karo rasaku ki ben padha. Apa sing mbok rasake aku yo melu ngrasake. Mah.
Bojoku mbok rasane lho. Bojoku sik mening kok. Cewek kan mlaku nang pasar Keten. Mula niki papan panggonane teng lapangan. Mula ngger lapangan pas niki pulane sura. Sura menika lak resik menika suci menika fitrah. Kefitrahan hati dan kesucian hati ini yang harus kita raih. Sura ki papan nggon meper hawa nafsu. Aja nganti kesokan jantahe kanapson. Dadi nek wis ngene iki ndonga kepiamprih papat kiblat 5 pancer bisa nyenengke lan bisa ngurakapi. Ora iso. Lho, lha ngopo? Donya ki sementara sik belum baik-baik saja. Weh, alam saiki. Lho, Mas. Maksudnya? Loh, kira saya Mas. Adewe delok berita ngeri. Internasional ki beritane sing mek perang. Lah nggih. Indonesia sini mek demo. Lah iya. Tapi alhamdulillah sekarang sudah damai-damai baik-baik saja. Janjane lek ulang sura ki ade iso ngamati donya ki kaya ngapa, tentrem ayem iki kaya ngapa. Dititik saka ngendi? Sura ki awake kudu melek tirakat melek ndelok lintang kemukus. Lho, nggih. Oh iya, Mas. Oh iya. Lah nek jumuduling lintang kemukus ki kok ngalor. Elor ki paribasane saka banyu angin darat. Angin darat ki saka ning darat ki akeh tanduran, kuwi akeh saka akeh raja kaya sing saka tandure ora cocok karo panene. Lho, lho. Kuwi sing saudarane prahara. Loh. Kuwi lintang kemukus kolor. Kolor. Terus. Lah nek kok kidul, Mas. Kok kidul ki nggone laut, Mas. Laut ki saka angine gede, ombak banter, saka nelayan ki saka angel golek iwak, kuwi sing darani prahara. Sing darani prahara. Angel Mas tak kemukus iki. Angel. Lah nek lintang kemukus kok ngetan. Etan ki judule srengenge, saka sing madangi iki ora dadi madangi ini saka metengi. Lho. Nek cumlorote ngulon. Kulon ki nggone pusat akeh pejabat sing saka rebutan palungguhan wong cilik sing dadi korban. Iki dadi lintang kemukus kuwi Kudu didelok ulang sura ki. lah sok bakal sing nentremke. Sing nentremke kudu melek, kudu ngerti sapa to somben yen enek satriya jumudul sing diarani Satria Piningit. Jumudul jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Satria Piningit Sing meture jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. kuwi sapa, Mas? Satria Piningit. Wong nyuluh kodhok. Oh iya bodoh. Itu segini. Elek lagi. Iki ngomongin Satria Piningit, mosok Satria Piningit golek kodhok tak Kowe iki jan rusak pakem kok. Wong mau cumlorote kidul kaya prahara, cumlorote ngalor kaya pagebluk. Tiba Satria Piningit jam 12 metu bengi bate cumlorot kok mau nyuwuh kodhok iki lho. Wis oleh katene tangawe dagelan iki bosok-bosok. tak selingi tetendangan ya. Moh. Lho piye to kowe iki rumahku? Awake iki menghibur lho. Kowe menghibur dengan lintang kemukusmu. Jadi sing karo praharamu mau. Ana sinden ana presinya karo Ika, tak barengke. Jali. Sinden loro iki tak barengke. Berobat. Kene.